iki nari apa? Kok kaya iso nari merak wingi ini? Jenenge kreasi baru. Wah, kreasi baru. Ngene iki aja cepet-cepet. Lah piye? Lho gogrok kabeh lho. Ngapane? Sik to joget ki ya belajar joget. Kuwi anak loro, Rena loro. Rena loro piye? Iya, no joget alusan neneng, joget kasaran neneng. Yen alusan. Yen alusan wamane kaya Raden Janaka nek alusan. Alusan. Oh. Nek sing kasaran. Jangan kasaran wamane kaya dosa muka, barang ini kiprah-kiprah itu kasaran. Oh, iya. Awak dhewe ini termasuk joget kecul. Oh, joget kecul. Kecul? Mateng ora, mentah ora. Iya. Tegese waras ora. Lah iya no, mateng ora. Waras ora tegese gendeng ya ora. Dadi tengah-tengah. Tengah edan. Mangsaku kok. Waras ora gendeng. Saiki ora perkara joget iki. Lah saiki arek ngopo? Saiki lomba apa kuwi KDI. Nek gawe ukara mbok sing penak to lho. Arep lomba apa? Pop singer. Eh, gah aku tau minger kecethet tok. Pop singer kok yo. Pop singer kok mingeri piye? Oh, ya pop singer. Pop singer. Ya sing oleh nomor 1, oleh nomor 2, oleh nomor 3 kuwi oleh hadiah. Ada hadiah. Eneng. Oh iya. Kuwi 75 juta. Nomor 1. Nomor 1 75 juta. Nomor 2 50 juta. Weh ya nomor 2 50. Nomor 3 20 juta. Iya ta? Harapan 10 juta. Sing harapan, harapan. 10 juta. Sik tau. Wah, sing arep lomba nggur wong telu lho kok iso teko harapan barang. Aku kan mencampaikan informasi to. Tambah ngono nek ngerti ya. Lah kula nek menang ki apa ya genah cair iki. Lho, genah no wis, genah cetha kok. Lah cetha apa sukuh apa omah. Lho ora ngono tegese kuwi genah. Iki kahanan kaya ngene kok aja nyem-nyemi lho. Lho ya. Iki kahanan kaya ngene. Kowe ngerti apa ora? 75 juta. Tapi iki nek krungu ngono kuwi berharap banget. Iki pirang-pirang dino ora dodol lho. Eh iki tenanan iki. Omong aku iki tenanan. Ya. Ki lomba iki. Iso menang ku bakal ditarik ning Jakarta. Alah, alah, tiwas rekoso tarik rono-rono ngopo? Tarik ning kono ki travel barang ku wis kono. Akomodasi wis kono, hotel kono. Kene mangkat wong to, ancal to. Oh, penak, Gang. Alah, penak apa kuwi? Ora ngono lho, kok nek ning wong iki pamane digawa ning Jakarta wong kahanan kono banjir ku biar disido digawa rono. Lho ngenteni ra banjir no. Ora nek ra banjir jo anu Kang. Lah nek sing ngurusi Jalena ki wis genah deg-degan. Kok deg-degan piye to kowe iki kok ya ora ngono lho. Wong ki mbok ya percaya. Kuwi lak demben nek saiki kan ya ora to. Saiki kan ora to. Oh, ha kowe ki ora ngerti. Saiki wis beda manajemene wis beda. 75 juta, 50 juta. Kuwi angel lho. 20 juta. Alah, alah. Jamane kaya ngene, golek sakmono ki angel. Ya gur omonge tok Jalena iki. Ngomonge tok piye kuwi mbuktekke tenan. Iya, sing penting ki awake dhewe perjuangan dhisik. Oh, perjuangan sik. Lah iya tau perjuangan sik. Ora ngono. Maksudnya berjuang ki awake dhewe ben oleh latihan sik coba. Latihan sik. Bener kok iso apa ora ngono kok tuas awake dhewe muni iso jebulane ora iso ngono. Nah. Lah nganune apa kuwi apa? Lagune bebas. Apa ya nek lagu kok bebas? Lagu kategori kanak-kanak kena. Heeh. Lagu kategori perti. Ora cengengesan nak tapuk kowe kok. Lagu kategori percintaan kena. Apa dilungake cengengesan? Ora lagi kena. Lagu kategori percintaan ana. Ketara yen suwe ora tau anu iki. Lagu sosial ana. Pokoknya segala lagu iso. Iso. Oh iya. Lah terus iki sing arep diawali iki nggo napa sik terus arep piye sik? Latihan vokale nyanyi sik. Oh, dadi olah vokal sik. Oh iya. Ku dites siji-siji. Agah ora belekan kok dites iki. Kok dites iki maksudnya di kategori ini lebih cocok. Ya iki sing genang ngene iki kowe sik, Jo, sing dienggo conto kowe sik. Ya piye? Ya bareng no, ngopo? Oh, bareng wong telu, wong telu. Ya, jadi diawali anu paduan suara sih. Ya. Jadi jiko nada kuwi diawali saka piye sih? A U E O ne cetono lho.
satu nusa satu bangsa lagu kebangsaan. Oh, jadi katanya sa. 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 Oh, ya. Oh, ya. Dia ambil suara sa. Oke. Okay. Okay. Ya. Sa. Ayo. Sa. Kue. Nah, pegang, pegang piye? Sa. Rodok pales kowe. Sa. Sa. Sing ngarep petuk 75 juta terus dhewe piye? Lagi ngene, Mbok Paijo pales kok. Lah kudu koyo ngono to. Wong iki gelem dikritik iki akhire dandani. Ben apa? Dibenerke sa lho. Sa. Sing pas sa. Kowe. Sa. Sa. Nah, wis pas iki. Nah. Sa. Ya. Sa. Wis. Mulai bareng ya. Sa. Seto. Lah wong wis pas yo kaduk pas yo tak apalke to Jawa iki lho. Ning lak enek hitungane. Lah hitungan apa kowe wingi yo rungeki ngono kok. 1 2 3 4. Sa. Duwe pales kowe iki. Lho wong mau yo wis pas lho, Jo. Kowe ngetutno aku ngono lho. Aku ngono. Piye? Sa. Sa. Nah, kowe wis pas lho. Yo. 1 2 3 4. Sa. Pales diomongi angel men to kowe. Ora jane cangkeme sapa ta sing pales. Genah kowe no lho. Wong aku genah sa sakmene. Sa. Nah, ngono kuwi pas. Yo. Yo bareng. 1 2 3 4. Sa. Ketilian kere. Kowe keduren. Saya wis. Keduren kowe. Langsung lagu ae. Langsung lagu. Lagu. Ya. Sing apik. Aku arep nyanyi lagu ini sing beda. Oh, lagu ini beda. Iya. Judule balonku ada 5. Oh, balonku ada 5. Oh, alah 75 juta. Lagu ini ngur balonku. Loh, kosek. Lagu ini sing balonku ada 5. Ya, dudu orang ono kuwi. Balonku ada 5. Oh, nadane beda kuwi. Tak kira nadane kaya tekku wae. Balonku ada 5. Rupa-rupa warnanya hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau. Dor. Oh, coba banter-banter. Lah wong bledos ora etok banter kowe iki yo. Wong lagu laras. Laras pokta. Kira anakmu. Kampleng kene. Lah kok ngono le ngomong kok. Ya tau balonku piye aku mau? Lalap laras balon hijau dor. Wis tadi dhek tak tagane. Aku sangat kacau. Kacau ae. Yo, dadut nih. Dadut. Saya duduk kok ya ready. Kendange tok. Oh, kendange tok. Kapok. Balonku ada 5. Rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu. Merah muda dan biru. Meletus balon hijau der. Hatiku sangat kacau, balonku tinggal 4. Aku pegang erat-erat, jelendi-jelendi. Nah, ngono kuwi lho. Mau. Sing paling penak iki meletus balon hijau. Dor. Dadi dore ora entuk banter ndangake. Iki anu angine ora akeh nggur setitik tok. Dadi gembuk-gembuk kan ngene dore. Dor. Kuwi upamane semine rada gebes ngono paling suarane ora dor. Lha piye? Nggur ses ngono ta. Oh, kok ses. Iki mau balonku ada 5. Balonku ngopo sak kuwi? Terus dilarang. Heeh. Saiki kowe. Aku anu wae kok buah-buahan wae kok. Alah, alah, kok apa ta jajak. Lah lho ya ora apa-apa ta wong buah-buahan ya entuk wae. Ora apa-apa ya. Buah-buahan iki lagune apa ta? Dondong opo salah lho. Oh, don opsal. Ya Allah ya. Oh iya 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 ya. Cilik cilik. Kuwi cara Amerika iki lagune judule don opsal. Don opsal. Oh, dondong opo salah. Nah, kowe iki mau wis kene balone mbledhos aku. Dondong opo salah. Duk
Apa salah lah saiki kowe ora ora ngene lho aku ki tak takon iki ki jane ki lombane ki model apa to kategori niki lagu anak-anak kategori ini lagune anak-anak sing sing gawake lagu ki cah gerang-gerang ora apa-apa awake dhewe hadiahe 75 juta iya lagune kok enting lha iya mulane supaya awake dhewe ben kelingan lagu anak-anak ki bu sing sing mendidik ngono lho. Gur sithik-sithik tok ngono ki apa? Lah kowe ya saiki kowe kene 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 lah saiki. Ya, nyanyi lagu anak-anak ki sing sekirane cah sekolah, kuwi ya paham. Oh, dadi ya gen memorine gen teringat zaman SD, zaman TK. Oh, lah ya kandhanono, aku ya mung dondong apa salah. Apa? Ora iki balon iki apa? Lah iki kowe tiba giliranmu. Bebek adus kali, Mas. Bebek adus kali. Aku ya. Nyanyi bebek adus ya, kali. Ya. Bebek. Iramane dangdut apa pop? Ya padha kowe mau lho. Dangdut. No, ono ya gur kedangan tok no, ya ora komplit tok. Iki piye? Nek enek kebote ngono ke ya rada kepenak. Bebek adel woyo-woyo ora. Jojo. Tuntung gentak dong. Lah ya ora matuk no Jo. Kuwi lagu anak-anak kuwi pembawaane ya kudu anak-anak. Oh iya. Nek nganggo woyo-woyo wis beda meneh. Oh, beda ya. Piye? Bebek. Kuwi lagune modele blues apa anu kuwi? Sik teko blues barang ki apa gawe jazz ngono apa piye kowe iki? Ora lagune iki lho. Ya anak-anak lho, Jo. Ya anak-anak ning lak ana to. Piye? Kategori niki modele blues, iki modele jazz, modele dangdut. Mudah seriosa, ini ada. Wah, jika nek seriosa ya kokean kok suaranya gede ya. Dangdut bae, sing padha kowe ya. Bebek. Tapi iramane sing bijen cocok, berarti kok dangdut ini lek ra dicocokne karo kendange kleru. Kowe kok kenyih ae to kowe? Piye to? Lah sing arep nyanyi kapan? Kowe kok ngapure nek arep nyanyi lagi mangap kok bojak omongan nek. Ya wis. Kok kapan nyanyine? Kok meneng aku ya. Ya wis. Wis aku tak rene. Bebek. Saiki opo engko anune kuwi lagune bebek adus kali. Lagi arep mangap iki lho. Oh, lagi. Heeh. Lah iya kowe nang anu kuwi omong. Iya. Wis mbok genahke karo kono. Karo tintingane nggon gamelan, kendang. Wis lagi lho tas lho. Saiki? Hah? Bareng ku sore apa anu sok sura wae. Ora kaya ngono wong kene iki takon amrih apike kok. Wah, kowe iki ya anu kok suarane digenahke sik. Jangkrik. Lah ngapa? Mau jolena saiki getih kowe cangkire. Lah piye ta? Lah ngalih ana. Eh ngalih. Wedok wong arepe latihan nyanyi mbok menawa iso nyuwara kok malah ganggoni ae rumangsane iso. Bebek. Ora asing tenane malah kowe kok ngaku ki ora ngapa-ngapa. Ora iso kowe sing malah kecok omong. Lah aku ki ya mung ngandani lho. Aku ini meneng kuwi, kuwi aja ngejak ngomong. Ya ora. Aku tengah-tengah keributan. Piye? Mosok kono karo kono kok iso padha omongane. Lah piye karomu piye kok ngale? Ngale rono rono rono. Woi sira. Gagoni tak ae. Ayo Mas. Bebek aduh. Kowe kowe sing marahi. Main kowe nek mau kowe ora marahi ya ora ngene iki. Ora iso. Dikandhani kok kowe iki bola-bali ngeyel kuwi lho. Eh, eh. Paramu kuwi pales. Eh. Eh. Eh Rene. Apa? Eh Rene ja. Piye? Ngapa? Kowe wong loro tau dilat kirik apa ora? Lah piye ta ngapa? Mau kon ngalih lho ning kene rame kon ngalih kok malah grobyakan nek. Ya wong sing marahi kowe kuwi lho Jo nek kowe mau ora ngandani ngono kuwi ra iso-iso wae opo kandani bogang arep nyanyi. Lah kok kowe malah madoni. Lah kuwi iki ya melu. Kapan ngono kuwi dheweke sing arep nyanyi? Ora iso, ora iso piye? Wong aku iki kandani bola-bali, kowe ra tak omongi. Aja ganggu bogang, akeh arep nyanyi. Lah kok malah kowe kok bola. Wong kok angile diselani
Lah wong nganyelke kok aku ki nang ngene jole nang kowe ki tak ewangi kok. Kowe mau takon ngale aku nek caci terus sing arep biji sapa malah grobiakan ning kono malah saiki ditutukne meneh. Lah iki padha golek sing biji nu piye? Ya iya to lek karepe ya itu hadiah to, Jo. Lah iya lah jurine kok ngono minggat iki piye? Lah juri makon lunga ya sepe bijene ana dhewe. Lah kok kowe iki wong loro ya rame wae kok. Ora perkara rame karepku ki kowe gen aja pales, gen dimatke sing tenan, gun krawitan karo kendang ki iso mbok kandhani tenan. Alah. Alah. Mau genah ya wis tak genah matke. Genah aku kowe. Sa ngono sak mono kan. Lah yo pas to. Lah iya. Sa ngono. Piye iki? Lah sak mono to? Heeh. Sa satu nusa, satu bangsa, satu bahasa kita. Tanah air pasti jaya untuk selama-lamanya. Indonesia tanah airku. Hah? Kok sa? Lah kapleng kene sisan kowe teko bibi. Lah wong dirungokke tenan. Lah jene ku modele ngono kuwi. Modele piye kuwi modelmu dhewe kuwi. Loh, ora. Iki kaya gemetne kae lho. Ya yo metle to bablasane iki lho. Sayang. Terus Indonesia tanah airku. Di, di lo. Kowe iki dinut ya ora cetok. Nah iya, ngono kok ngajar ya. Eh sing penting iki enek gamelan iki. Ya iki ndi? Enek gamelane. Ya enek kediet ya enek. Ya gone sing disilake ndi? Sapa? Oh, ya gone nesu kok. Lah kowe iki dikandani penging rame-rame kowe ngeyel kok. Wis karepmu. Wah iki wis siap. Siap. Kowe genah iso no. Iki kendang, terus sing enok, terus sing ngegong enak ra kae. Kipere enak ra? Ya enak sing ngegong. Ora lunga. Oh, ora lunga. Wes iki. Oh iya. Yo, tunak tunut wae sing ngegong barang metu. Metu piye to? Lho tegese metu saka len. Oh iya. Oh iya, ngono ki yo nek kebutuhan kok kuwi piye. Yo ngono. Yo Mas yo, dadekke yo. Karahinan yo. Wah, apa ini? Wes kowe ora tak kandhani. Karahinan iki dadi wong Bangkok. Oh, kese. Thank you.
Lah ya jenenge karipan saking kesenengan ngimpi bangkong. Kae lho. Eneng apa? Lho. Rantek kuwi alot kowe apa? Ora leh ngono lho, lek diundang kok ya sing enom mbok ya sing diundangi sing tuwa. Dadi dicokot-cokot ki alot. Oh, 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 ki, walu Cina. Ora ngono. Walu Cina piye ta? Budek ngono. Ora ngono, wong tuwa kuwi ladenane gampang diapusi penak. Ngono. Sampeyan rono aku butuh karo iki lho sing nganggo biru, lek gobang. Kowe ganti jeneng. Lek Bagong, anu buka. Ye, ye, ye. Tujune aku ketemu karo kowe ya, Lek. Lah ngopo? Aku arep njaluk tulung. Tak tulung apa? Aku pengen ketemu bendaramu sing bagus iki lho. Sing ketemu ning pasar kae. Oh, winginane kae. Ya ngono ki ya nyep-nyepe sik, ngono ki wong arep ngetemoke wong bagus ki ya kudu eneng. Ya ora apa-apa. Iya. Heeh. Saiki ya. Lho, saiki piye toh? Lah kok arep mbok pay apa? Kupake gampang. Kupake aja kondong-kondong kok ndak lek jolene pengin kok. Oh iya, ora pengin. Ya saiki. Yo. Yo ora terke. Buat terkait celukan Rene. Buat kan Rene. Bisa. Ya malah rene. Piye to wong iki? Waduh, ora eneke. Lho kok ora eneke piye lho kok jare rono marani kok iso rene? Wis tak parani tak goleki ora eneke. Goleki meneh. Lah, lah. Lah, lah. Ketok iki gugur wong telu kok ya. Ya wong dikandhani tak goleke ngene wae. Piye piye? Bulane karo wong bagus iki tangane ya aluse koyo ngene. Alah wong bajune pengen demuk kok ya. Tenan wong ya. Ora ngono. Tapi lancang. Ngapa ta? Wis goleki aku kok sing ngetokke kowe. Oh lah piye ta? Ya kono nek anu nek kowe ora trimo balekno ono. Mah. Rumangsa aku kok. Niki gandeng wigati niku carane niki wong telu ken ngalesik ngoten pripun? Oh ngono ya. Ya. Anu lek Bogang Lek Jolino karo Ditami. Semingkir dhisik. Aku ya wis tau dadi ngono dadak kon ngalih. Iya ya. Siki mumpung saiki. Bocah lagi. Saiki Lek. Mumpung bocah lagi agresif. Mi. Iki apa? Iki kaya Jolino nek ketemu ning dalan. Kepiye-kepiye? Ngeten lho. Kula wingi nika rak petuk sampeyan ning pasar nika sampean titipi kembang. Iya. Ah, barenge bendoro kula niku ngerti kembang niku wow. Bayo, nek awan niku gak doyan mangan, nek bengi mboten iso turu. Jarene niku ten ngarep mripat mung ketok-ketoken sampeyan. Kamangka durung tahu weruh. Durung tahu ketemu. Lah nggih. Ah niki sampeyan ken sowan mriko. Ten nggen taman Keputren. Lho ngose to. Pripun? Keputren kae betenge dijogo rapet kok. Nggih, terus. Lah lek mlebu piye? Ah nek enten kula to. Oh, carane sing gawe kowe. Nggih ngoten. Sakniki nggih. Sakniki. Nggih.